Mbak, kenalan dulu namanya siapa? Namanya Mia. Nia? Yeah. Nia. Masih sekolah? Saya kuliah. Kuliah, kuliah di mana? Di Al-Muhammad. Oh, kuliahnya tuh di Al-Muhammad, kuliah dan cepu. Nggih, semester berapa? Semester sekawan. Oh, semester sekawan. Nggih, muga-muga tekan semester 20. Lah mek papat tok yo kesitien tok kok iso ngawur kene. Daleme kundi, Mbak? Daleme yang mriki, nggih. Endi? Mriku. Yo menawa kapan-kapan aku pengen dolan ngono lho. Nggih, monggo. Daleme wingking mriku, nggih, tanggane lek damis dhewe enggak apa-apa. Ayo jajal, mau selawatan apa? Ya Sayyidah Sadat. Ah, ya Sayyidah Sadat. Ya Sayyidah Sadat. Duh, ayo. Rumakno, kowe sing sunan-sunan iki rumakno iki. Ayo, kalau selawatan itu yang kayak gini lho maksudku. Ayo. Ya Sayyidah Sadat ya Rabbal Rahimah. Ya Sayyidah Sadat ya Rabbal Rahimah. Ya man ala, ya man ala, ya man ala musalil kiram. Grup, kowe nyapa vokalmu ora cukup iki mang kowe. Kok temo ngene mbok dadekno vokal utama pisan. Kowe mahalul kiyami ra iso khusuk perkara vokale kurang sip ngono kuwi. Nek tabuhane kaya becak bane gembos. Nek iki eneng tanggane no kene mbok yo iki mau didadekno vokal mantep ngono. Sampun kapan? Ora kuat bayar. Njaluk lek damis. Nek terus nduk terus ben dirungokno iki lek vokal iki ben latihan. Wis wani tanggapan no. Ayo. Wasofa zamanu. Kowe rasa ngerusuh kowe. Rasa ngerusuh. Tak jereti salon pisan kok. Penggaweanmu nggih rusuh, iri kowe nek lek gamis ngono laris entuk duit perkara channel YouTube-e akeh subscribere wekmu ora payu terus iri. Oh, ayo tenang lek gamis. Tapi kok menting-menting ngene sing dindumno. Wong ngene ki entinge. Kene diseni watu to apa ngono lho. Arene munggah lek gamis, munggah. Arene munggah. Kene aja sampai kalah karo Pak Bupati. Kene ben tambah terkenal sampean, tambah subscribere. Kene bakal ngomong mau nek ana lek gamis. Aku ora dindari karo cacah to nek gamis iki. Iki soalnya nonggonku ping pira nang mboten panggih. Bon, salam mriki riyen. Ndok iki lho. Masyaallah lek damis iki lho contone Pak Bupati ya kalah kok. Ayo, mangke jenengan sing maringke. Mangke jenengan sing maringke. Kuwi aku sing maringke dikira aku sing ngedeki engko. Ayo sik. Ayo, engko sik lek, engko sik. Wis sampe ngene kok ya laris lho. Ngene kok ya mayokne ngono lho ya. Padha ambek aku. Lah engke aku biyen lek tambahku gek ben kaya wong cacingen aku gitu. Tapi ya luari sampai tekan saiki. Makanya kita yang jelek jangan berkecil hati oleh ya. Sesama orang jelek saling menghormati. Apa timbangane ayu ra payu nggo apa we? Alah alah alah, ayumu editan yo. Karuan yang ngene iki alami ya lek ya. Natural. Ngono. Aku ket biyen yo sing ngene iki rupaku jemburi sing ngene iki ket biyen. Tapi nyatane wong-wong yo pangga seneng. Ye. Yeah. Lah lah lah, timbangane ganteng-ganteng ngene iki ra payu nggo apa? Sing penting wong manfaate. Ayo terus nduk. Kadung ngono sing nggo dhuwit ngono. Ayo. Wasofa zamanu bimadahi Taha waktasa waktasa wasofa zamanu bimadahi Taha waktasa izan wa ijalalan izan wa ijalalan izan wa ijalalan wa zanatak Ya Sayyidah Sadat Ya Ma. Wes ndok tapi lehno ndok. Isine soft tag iki. Eh ndok tak paringi. Nah, ini kanggene keluarga Lek Damis. Nah. Semoga bermanfaat nih Lala Nirmala cepu nggih. Tepuk tangan untuk Lala Nirmala. Terus won ini. Nah, matur suwon. Nek kuwi njaluk dhuwit wong kuwi gak pira kono. Ah, 100 tambah 50 to Lek. Lek ngelik-ngelik kaya ngono kok mek 100. Ora ngenteni sak video sing gua upload kuwi. Ngono lho, wis. Ha iki.